Nggih ra gawe. Didol ra gawe dhewe lek tuku di ya. Apa? Sesuk tak gawakne neh, sesuk aku gawe neh kok. Sesuk tak gawakne neh ya. Ya lara Ngene. Sampeyan ora gawakne apa ya tahu tuku? Enggak tahu tuku jadi ya. Lah iya tak gawakne ae. Kadang-kadang ra kober bek mekan iki. Tambah ngopeni bocah ana biu. Poh, ndek kenane lalere, Bek. ya tau memek nggenku. Iki wis sudah. Tetek sudah ukur-ukur Karo- kali obat loro. Karo Tito disomprot jan piuh nang mejamu. Jan asli mbleduk rumah nyabit ya, Bek. Pol kono. Enak. Enak bendina sing tak dol ya kuwi. Enak toh? Jadi pengen bang, kita jajan, kita ini ingat balik jeng, kita lumbuk, yang ada tuan pun. Sapa? Kita ingin jajan dua kali. Metu nganu, dalane kleru. Kene mesti kleru kok. Di ke-12 ning tanda tak mundur. Kowe, dinane, piye lo? Wis tandur yubrak rong mari ya, Bek. Gong nak diburuhne Sapa sing kerja? sing kerja anu. Sapa wi cilik kuwi lho. Yumuk ya? Karo Muginem kemuginem. Karo sapa sih tak iki? Kilo cilote Pak Kadi rande untuke tedas iki lho. Cilate empuk ya Pak Kadi. Lah bune kuwi apa? Iwak no? Iwak pitik kuwi? Heeh. Iwak pitik aku sing mentok-tok, Bek, daging tok ngono kae. Wah. Masak apa? Mau masak apa? Apa? Masak apa, Bek? Apa jarang iki, Mas? Mau isuk lho. Besok liwet jangan. Ya. Jangane blendang sing. Golek minggu ra diteri ya. Enggak. Nah, kok iso dah tu, Heh? kan itu jajan. Dah ada jalannya. Wis ra ngaret ya, Bek. Wis ngaret? Sing ngerete parep dhewe. Ngaretne pedhus? Pira to kabeh? Ya ro mi. Lanang wedok apa lang kabeh? Itu kabeh Babon? muduk cilik-cilik.
tuku penak babon lho, Bek. Sesuk tak terineh ya, Di. Enak toh? Iya. Nah, sing tak del ya iki. Dipangan barang dina-dina. Sing mangan sapa lho, cacah wis waleh. Dina ya mangan tapi ora anu wis waleh bendina. Itu mangan ngono. Bentar. Mangan kono mesti mangan. Kono lep karo mangan kok. Sesuk paling gawe sesuk. Empel sing etan iki lho, sing duitange tangga. Arti apa nih? Saya apa? Sange wong kok. Ya apa? Diciku apane? Tidak bentar. Apane? Lah Ora tau diritne yo. Dah. Ya iya. Lucu-lucu. Karepe Mbak. Enggak, Bek, aku ora ngopi yo. Aku ngopi paling sedina pisan lek gelem lek pas mumet kewesel ngono kae. Sampai ping pira sedina gawe kopi? Sedina ping pira gawe kopi? Ping telu. Tapi wis udah entek dan lalere ingi jan duh wong urip kerek laler aku mah kowe biasane yo ngono kuwi akeh. Nah, piye den? Bubuk gawe dhewe apa tuku, Bek? Tuku. Tuku bubuk apa? Dadi. Oh, penak tuku dadi. Heeh. Kopimu akeh kan entek ya? Entek bleas. Betas. Sitok era kayaknya. Kok enak luwang ngono kuwi, Bek? Penak suwiling liwat. Heh? Liwat jangan nuwi kentenan. Heeh. Tapi demen aku penak. Penak ya nak. Kayu sitok cukup, ra kesel golek kayu. Saya mah terus Kuwi kuwi karo kinem karo Yubrak. enggak. Lah nyanti Yubrak? Kono urip bayek Mulut bayak isu. terus golek ramban. Oh. Ngono wengi dhewe. lah gendeng kita dengan rumah. Apa? Kalau di Ayo. Alon-alon kelumah. Pitik ya? wedhus Wedhus nang omah? Ah, kae dah. Yo bakar ae. Hah? Bakar lho Di. Oh, loro nang omah kabeh iki lho. Jenenge kan duwe lemare. Jenenge kan duwe lemare. Ya mari diseruduk. Derane kantlane. Heeh. Kene topo lemare cocok. Ya ngono kuwi. Oleh lemari kaca ngoco ndarani kancane beri.